Tadi SSN MSN. Hadirin kami berikan tepuk tangan yang meriah, hadirin. Menandai dimulainya pertunjukan wayang titulan dengan dalang Citayam Tadi SSN MSN. Foto bersama, kami persilakan. Baik, tangan mengapa? Semangat. 1, 2, 3. Satu kali lagi. 1, 2, 3. Terima kasih dikenalkan sudah ini. Hadirin kita saksikan bersama pertunjukan wayang titulan dengan dalang Citayam Tadi SSN MSN dengan melakon Wahyu Purbaningrat yang nanti akan diberiakan oleh bintang tamu Lusiri Brahman dan pelawak Gareng Kenala bersama tim karawitan Madangkara. Hadirin, dengan demikian sudah berakhir acara seremonial dari pembukaan pagelaran wayang kulit ini, tentunya akan menghibur seluruh masyarakat Ponorogo, Bungka dan sekitarnya. Hadirin, selamat menyaksikan pagelaran wayang kulit semalam suntuk Jawa Timur, Gerbang Baru, Nusantara. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amor popul
Jangan
sintru srengenge panas kaya ngobar bawana. Udan dres warlan lesus kilat adek nyamber gluduke gumuruh ambata ubuh. Ngancik jaman wesi menungso ngumbar mring birahi hanane mung lali yen ana perkara mung rebut bener waton wani tunggal bangsa wis ora nyawiji kabeh kebrongot rasa iri drengki lan srei karo wong tuwa wis ora ngurmati mulang agama ora dipundi para kiai ora diajeni para santri kang setya tawaduk dianggep budak lan dadi kuli rasa kamanungsan wis ilang kawicaksanan wis kabuncang hukum adil mung kari pengaran-aran kabeh mung golek menang sing tanpa petungan. Endi Ratu Ngamarta Puntadewa kon ngetokke irunge sawangen negarane bubrak tatanane ora pernah bandane para kawula dijarah pajek saya munggah kawula padha susah ning pejabate uripe do mewah. Endi Puntadewa Pandhawa kon mudhun kon ngetok rene. Dewondi, Warkudara ndi, Janaka karo Kembar kon ngetok. Biyen nalika padha rekoso, janjine kaya enak-enak dipangan. Ning nyatane bareng Ripalungguhan iki dadi panguwasa. Patrape murang tata, hanane mung nyiksa karo para kawula. Pandhawa mene beras kena dipangan 5 dina, nek ngapusi 5 taun. Wah. Wah. Hey. Ah. Ah. Serang, yuk.
wadananira layu umma kocam rahnya marak tani Gegek sadulita melai nuwun sewu Ndara Arjuna nitik saking petenging buaya tepunging wimba lan lekering wadana Semar saged nggagapi bilih ndika samangke nembe nandhang Sungkawa. Monggo ngaturi paring dawuh enten apa Gus Ndara Janaka? Kakang Badranaya saya abot rasaku ribet batinku sakusing rasa kahanan Ngamarta ingkang saya panas adoh saka katentreman. Para kawula wis tetel kapercayane marang para pangarsa praja. Mula rina wengi anane mung bantah dedah munggah panca bakat. Sing tegese palungguhan iki para sentana praja Ngamarta nembe wae ketaman pepeteng. Merga wis cetha aku sakadang Pandhawa kuwi sentana praja sing mikul jejibahan abot tumrap rahayune negara. Yen kawula aku tansah goreh rongeh uripe tersih Pandhawa ora sembada mujudake idamane bangsa ya kuwi adil kang ambabar kamulyaning bebrayan agung. Nuwun sewu nggih Den Ndara Permadi. Kula ngertos bilih negaramu Ngamarta dinten iki nembe kesruh, nembe giduh. Para kawula niki wis kentekan rasa sabar merga pengarepe langka sing kena kanggo panutan lan gondhelan. Mbok menawa niki Ngamarta nembe ketrajan jaman kala bendu. Negaramu nembe ketaman utawi ketrajan jaman kala bendu. Titikane jaman kala bendu niku wong bener ora digugu, ning sing ngapusi malah ditiru. Wulan agama ora dipaelu, ning tindak maksiat dianggep sing paling maju. Para kawula uripe susah wis ora bisa ngguyu, dodolan apa-apa ya ora payu, golek sandang pangan ya mesti kantu, wong cilik uripe lesu mergo abot mbayar pajak sing larange nekak gulu. Penggedene uripe malah mubra-mubru mangan wareg wetenge nganti mlentu. Yen gawe aturan solan salin blas ora mutu, yen janji mesti palsu, nyolong bondo negara dianggep ora saru, yen didemo ora gelem nemoni utawa ketemu, senengane mesti ngalihake isu, yen diceluk neng pengadilan jare sirahe ngelu, jebul minggat nggawa sangu, nyewa kamar ngejak wong wedok ayu dibayar 500.000, wong wedok ayu kala wau dijak kendangan dengkul. Dijak kendangan dengkul kados mekan ampun kira kleru ngoten niku. Lah nuwun sewu ning kula isih percaya negaramu mbuh kapan wancine bakal tetep ngancik jaman emas utawi jaman kencana,
ibarate tanpa beda kaya sengenge sing kiwa tengene niku arupi warna biru sing tegese bisa rukun. Merga buktine napa? Mboten kabeh pejabat niku elek, mboten kabeh wakile para kawula niku ala mboten. Ning mangtiteni angger wonten wakile rakyat sing tresna kaliyan budaya, gelem nyeneng-nyenengake para masyarakat, mujuti wiwit senengane para kawula, ngundang wayangan semalam suntuk niku mutiarane para pejabat nggih ngoten niku. Niku sing kudu dicontoh, niku sing kudu ditulodhok, sing apike ya ngono kuwi. Merga sing jenenge budaya niku magepokan kaliyan tata krama. Mangtiteni yen negaramu niki mangrengga kanthi endahing budaya, mesti kemawon ora ana wong sing bakal murang tata, ora ana wong sing bakal unjuk rasa. Merga uripe kawula wis dicengkrem lan dilambari kali rasa budaya kala wau. Nah, kula usul kemawon yen pengin negaramu tentrem, upamane kok nanggap budaya, mligine wayang, aja mung setahun pisan. Aja mung rong sasi pisan. Yen pengin negaramu tentrem, seminggu pisan kudu wayangan sampeyan. Niku. Niku saya becik, saya ketitik. Mergo sing Allah bakal ketara. Yai Semar rembukamu tekan ngendi-ngendi. Mergo bar niki kula preyi, Den. Banget panarimaku kabeh pangandikamu yekti bisa nuduh perih ngrasaku. Banjur dina iki apa sing kudu ndak tindakake kanggo nentremake negaraku lan ngangkat kamulyane para kawulaku. Ngeten. Yen sampeyan kepengin negarane apik lan becik, kabeh wong sak negara Ngamarta kudu gelem mawas diri. Aja nyalahke sapa-sapa, ning kabeh kudu ndandani pakarti linambaran gedhening rasa katresnan. Wong niku yen tresna kudune gelem donga kanthi ikhlas lan tulus. Ewadene donga sing apik niku ora mung ndongake karo awake dhewe, nanging uga ndongake karo negarane, pejabate lan kabeh kawulane men entuk pengasihe saka Gusti ingkang Maha Tresna. Ramalipun Gus, dinten menika sampeyan dadi satriya praja. Aja mung ngendelake atos sing balung uleting kulit lan prigele olah bandayuda. Ning jaman sing wis tuwa niki negaramu mbutuhake wong sing jembar sabare, gelem momot sarta madhai apa wae. Mbuh resik apa reget, abot apa enteng, kudu mang tampa, mang wadhahi, mang hambek kaya wujudipun segara utawi samudra nika. Saripane satriya limuwe kan marep mring kautaman tan pegat mring pangestine Kakang Badranaya kaya lumaku wanci pangklong kepapak obor sewu. Kabeh dawuh pangandikamu bakal ndak gegem minangka pepakem. Jumbuh kelawan kandhamu, aku kepingin mahambet tanpa beda kaya samudra. Mula aku nyuwun pangestu panjurungmu. Aku tak nyambung rasa kelawan Gusti ingkang Maha Nasa. Aku tak tapa brata ngambang ana sak ndhuwure segara Kakang Semar. Nggih, yen pancen sampun kenceng gembleng tekadmu kados mekaten, kula namung badhe nderek jumurung nderek ndedonga. Mugi-mugi lekas dipanggenipun tapa brata mangke bisa dadi kaca brenggala ingkang prayoga tumrape wong sak jagat raya Ndara Janaka.
kelap-kelap katon kincanging alis Prisang mawek kandrung sabarang kadolo ngambak dirgantara kebak kaya kilat kesip kaya tatip tumuju mring telenging samudra mangkono bawane satriya ingkang mumpuni ing reh agal lembah sigra tumumpang wonten toya samudra hatapak yoga brata mahas ing asamu ciptaning griya datan jugar ngenya samadhi lamun to dereng pikantuk wenganing Hyang Widi
dasar kakak warnanipun Kanjeng Srinarapati raja kang abola ratu ladalah bandaku yo dunyaku yo amal-amalku dewi tunggu kawula nuwun wonten timbalan kang adhawuh Sinuwun Prabu Rahwana-Raja milung wonten dawuh bose Nadyanto wis gapuk maesangku Nadyanto Ratu Ngalengka Dasamuka wis mudhar dibleki gunung kelawan Anoman tibani wujude pusaka Guwa Wijaya dening Rama Wijaya ning nyatane Ripalungguhan iki sukmaku isih tumangkar tangkar ngambara ing jagat raya sebabipun menapa kok kados mekaten mongko jenengan niku kedahipun mapan wonten alam barjah. Alam barjah ku ya apa? Alam barjah niku alame wong bar pejah. Nek parandene jenengan ngatasé wis mati parandene jengklekan kaya mengkono kados pundi mbok mertobat. Nadyan kaya apa lan kepiye? Nganti donya iki kiamat tekadku tetep kenceng anggenku edan kepayang ngengleng bingleng anglelamong kedanan lawan mustikaning jejantungku ya kuwi tipising Batari Widawati kowe kelingan wiwit saka Citrawati biyen Maespati Dewi Sinta Pancawati nganti Ripalungguhan iki kabar sing nyebar warta sing rata Widawati nitis marang bojone Janaka ing Madukara sing jenenge Wara Sembadra ya Bratajaya. Lajeng kersanipun tak goleki yen pun ketemu tak bradak tak colong tak pek bojo ngeriye tumindak sampeyan ingkang kados mekaten niku padha karo ngrusak pagerayu mbubrahke wong omah-omah yen jenengan seneng kaliyan wanita sing isih legan isih perawan utawa waranda ngoten monggo-monggo mawon Sembadra niku sampun kagungan bojo nenggih panengahing Pandhawa Raden Arjuna. Tek arep mangarah niku nalaripun kados pundi? Tumindak sampeyan niku kleru bakale saya nampa dosa gedhe tartamtu benjang wonten neraka jahanam jenengan ngrasake panandang sing banget anggenipun perih. Kamu golek wong wedok liya aja seneng karo bojone wong. Rungokno
kupingmu ya kok ganteng-gantenge wong lanang gagah-gagahe wong lanang ki yen iso ndemeni bojone wong cacak sayane yen iso ndemeni bojone kancane lah niku saya prayogi pun monggo kula dukun lah kula pinalang ana mlumpat rinanti medhot mumpung ripalungguhan iki aku ngerti lamun si Janaka jengkar saka kasatriyan Madukara lagi tapa ngambang ana tengahing segara tegese ora ana wong sing ngayomi kelawan Bratajaya aku tak mangkat ngejak rombongan apa mangkat ijen aku tak mangkat dhewe wae ngejak kowe awakmu lemu pol-polan turu kowe Boten. Lah niki kula siyaga diri nggih panutan kali kanca-kanca yen nembe enggal-enggal menika. Ora perlu ngejak koyo mangkat lak jangkah dhewe. Urung marem rasane ngati lamun to durung bisa mondhong ngemot ya kuwi Bratajaya titise Widawati. Tumrape Dasamuka luwih gampang tresnani wong wedok 1000 tinimbang nglalekake siji sing wis gegen jantungku kok.
kula sidang sekaring dawana langgeng kawula nuwun sewu. Kakang Gunur Sinarada kasuwun lenggah ingkang prayogi mapan wonten ing Bali Araras Marcu Kunda Manik Kahyangan Suralaya kakang. Kalah renjang pak tong parubaya slere buntute acel kater inggih Adi Guru. Ngaturaken panuwun dening antos semanten sih pakurmatan ingkang paduka paringaken dumateng ingkang Raka Suduk Pangudal-udal. Mboten langkung salam taklim kula katur Adi Guru. Nggih kula kanthi andadosaken bombong birawaning manah. Kula Bathara Indra para gagi diprayogakne anggon musuhan Bathara Surapati. Kawula nggih krama pukulun mboten kirang sekeca anggen kula ngabiyantara sembah pangabekti kula mawantu-wantu kunjuk sandhak cenila Padupara pukulun. Iya ndak tampa gawe bombong rasa nuwun sewu Kakang Narada. Sasampunipun jengandika satata lenggah kalilan paring dawuh menapa darunanipun dene Kahyangan Ketaman Goro-goro ngantos akarya horeg satemah poyang payingan solaing para Hapsara lan Hapsari pating jerit keryongan karana pragara gung ingkang anempuh wonten Kahyangan Junggring Saloka. Pramila saking menika Kakang monggo klaturi amedhar sabda Kakang Narada. Rumeng mula rumeng mula rumeng mulat suara nuwun sewu Adi Guru. Kalilan matur mbok bilih wonten lepate ngatur kula diagung pangaksama Paduka. Mestinipun Paduka sampun pirsa. Paduka sampun dungkap dumateng lumadining prahara menika. Nanging gandeng Paduka andangu pramila nadyan klungsu-klungsu kula tak nderek udu panemu. Sampun marambah makaping-kaping Kahyangan menika Ketaman Goro-goro lan sasampunipun tinaliti kanthi permati kaetang ngantos jangkep timbulipun ruhara menika mujudaken pepenget saking Gusti ingkang nyipta jagat ngemutaken dumateng para dewa supados tetep ing dharma lan boten lirwa ing sesanggeman anggenipun paring pengayoman dumateng para kawula ing Marcapada.
kejawi saking menika Adi dumados ing lelampan tentrem utawi tintrim bingah utawa susah mulya lan rekoso padhang menapa dene panandhang menika anut kaliyan tingkah lakune dewa lan para manungsa menawi para makhluk tansah gegulang kautaman tertamtu ingkang kababar ugi kamulyan dene menawi ingkang dipun tindakaken kanestan ingkang kababar inggih kacintrakan ingkang gunggung kumpulipun alam saisinipun menika namung anut lan mili kaliyan pakartinipun umat dumados sing banjir bandang lindhu prakempa lan bencana bumi yektosipun karana pokal gawene menungsa ingkang mburu nafsu tanpa rasa tresna tumrap lestantunipun alam saisinipun mongko alam saisinipun menika titipane anak putu ingkang adatipun nyekar bawanipun dalu menika ugi sampun sowan malih ngoten Aduh nuwun sewu dene gara-gara ingkang anempuh Suralaya menika ugi dipun sebabaken kaliyan hawa nafsu kamurkan ingkang dipun tindakaken dening para dewa ingkang murub makantar-kantar satemah weh prabawa panas sasat angubar kahyangan Suralaya inggih Kakang Narada lajeng supados prahara menika saged sirep menapa ingkang kedah dipun tindakaken nuwun sewu Adi mboten kok nama kula menika mucal dumateng paduka menika babar pisan mboten nanging atur kula menika namung pamrayogi mbok menawi dipun tampi ruhara menika saged sirna menawi para dewa sami kersa mawas diri lan ngewahi pakarti kanthi nyiram genining kamurkan mawi tirtaning kesabaran kawicaksanan sarta linambaran santosaning iman tuwajuh pangideping cipta mring Jwangnasa sinurung puji dikir kidung suci mantra rahayu sarta enget kaliyan darmane dewa ingkang kedah makarti kanthi tulusing ati weh kamulyan dumateng sagung para titah mrih yuwana jagat sawigung linambaran hambek jujur tresna asih adhedhasar adil lan bener nuwun sewu Adi mboten namung kahyangan ingkang ketaman dahulu kalebet jagat raya samangke sasat ketaman bebendu karana menungsa sampun kencalan kiblat sampun tetel kapitayanipun para kawula dumateng para dewa mila kangge ngawekan lelampan menika para dewa kedah saged dados tepa tuladha ingkang utama supados para manungsa tetep ngajeni lan ngurmati dumateng pamarentanipun para Jawata kanthi mekaten pranataning agami lan aturan ingkang dipun putusaken dening para dewa ingkang lenggah wonten ing dampar kadewan tetep dipun gugu lan ditiru dados pakem kinarya paugeran anggenipun para kawula sami netepi darmaning gesang ingkang hanjok dumateng beci ing tumindak lan api ing kelakuan Kakang Gunarsi Narada punapi di semunipun pepeteng ingkang nglimputi menika mangke badhe enggal antuk pepadang karana mboten dangu malih Kakang ulun badhe ngandhapaken nugraha wahyune pangarep utawi wahyune lelananging jagat ingkang nami Wahyu Purbaningrat Wahyu Purbaningrat menika mangke badhe dipun tampi dening satriya ingkang pinter ngendhaleni jagat pribadi lan ugi pinter ngendhaleni sarta ngayomi dumateng jagat saisinipun Kakang. Naminipun Wahyu Purbaningrat. Dewa Sugata marang kang soreng prang ngudani arum ngendanmu ngawiyat
Narada ngepalani Narada ngepalani Jawata Sukamulat solaing ure rasa aksa Talah Nun sewu Adi Pramesti menawi saking pamawas kula mboten wonten titah ingkang trep nampi nugraha kejawi satriya ingkang sampun ageng labuh labetipun wonten ing donya ngantos minggah teng Kambangan dasaripun kedah Jatnika bagus lair nganti tekan batine kula kinten inggih namung satriya Madukara pun Arjuna ingkang trep nampa nugraha dasaripun den samangke Janaka nembe tapa ngambang wonten ing sakinggiling samudra trep menawi lare menika nampi Nurbating Pangeran Adi wong-wong priya mangu-mangu mangkon balinang Kulen mo tampo kami yang tampo kok Ku sayang utama kuning lekas putih paling tinggi hidung kadung kadering amor mangun mana rahayu Halono anak kolong Panjrah ingkang puspita